sampe nake dhewe nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun sing tau wedene apamu gong wajan bocah iki wis iki nek dadi apa-apa piye ora ngrasa trewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kuwi aja omong wae nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki mulai iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba menesu terus gelut terus apa perlune terus lakone diterusi kok meng ae tegese kita wani karo kadewatan sing kula wedani namane pokoke Semar kak wong atuamu kudu basa kudu nyembah kelawan ulun ulun paringi syarat ingkang kok butuhake mboten nek kudu Semar basa karo sampean Semar kudu nyembah karo sampean kula ora entuk syarat ora apa-apa ning gosok baline sampean ora menengke Dewa Daru Jaya Daru rawe landas malang kaputung kita wani karo panjenengan ulun sing tau wedani apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan ing kawah condol di muka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani sare anjing. Ngapa Emir? Mula to mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ra masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh neng apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Ni wangsuk mana mangadili nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasisane Ubadara. Batara-tara. Wilujeng, Pak. Selamat tak aku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa. Kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pengestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tua kula niki seni Pak ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten iya sing baku kula wargamu slamet. Pengestunipun wilujeng, Pak. Kamas garang bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tek aku. Ana ing pendopo kene. Ngaturaken bekti tak tampa pengestune wong tua tampan ana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pengestune masmu tampan ana. Lha pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kejaba saka kowe iki aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku.
kita kok nek jejer ponokawan kok gendinge halus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin, wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arengan madosi sampean niku angel e. Agung dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sapa? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Bun. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip ya sewe kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kanjeng Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya tole. Klambune batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pengestri Pak De tampan ngono ya, Wan. Kula pundi nggih jimat paripen dalem ning kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pengestri Pak De tampan ngono. Kula pundi nggih jimat paripen dalem ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekek. Iya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki. Bapak mbok aturi rawuh ning pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antarané bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lare omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Kelih atas kok bapaknya udah ada cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to areng ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek war ngomongke kepiye? Wis ora usah digiring ngoring ngopo. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Pabrik. Pabrik iki. Aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo
nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sak piturute. Hah. Wis terus-terusan wae ya Pak, aku arep gawe papan dinggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya apik kuwi apik. Mergo ngene Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahing Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ku mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Heeh. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra hinggang Gus Witorum. Kasiring samirana mri. Sekar kadung kongas tambanyo mawararas renaling triya syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala.
Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pepunden Pandhawa. Jenyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Eh iya iya. Pun wonten napa jenenge? Tondo-tondo ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilahing para Pepunden Pandhawa. Eh iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayog yani menapa sing dadi karepe Bagong. Eh iya syukur. Syukurlah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu kuwi sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya menek kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lugong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawu mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora. Ora. Sing wigati dana pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro. Rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi wae aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya. Bakale kasembadan. Ah, terus sak bandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki teturun nang ngarep pendopo nang lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ah iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Bedhara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedhara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bedhara Guru, aku terus sedheku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggone mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute. Kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung.
bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndarura Jaya Ndarula. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndarura Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wit tak tegore, tak nggone syarat ning nek wis wujud kayu oleh dodol sapa ak tukune, Pak. Piye? Kose aku tak mikir, nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen caidian Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karo wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, ha sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Heeh, heeh. Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuna diparilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondorante. Weh. Ondorante ngendi gone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Heeh. Heeh. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondorante ana ing repat kepanasan tu mulih mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat caranane digoleki, digayuh. Aning aku ra mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, aku ngono aku keblasuk piye? Oh, monggo ngono ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ngono. Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean iki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nah, titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mingkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Wae lah kaya majalah.
percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nek kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng bus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Ya wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang saploke sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Se, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan lan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulek iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing ngatasé aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kula warga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng mas turuti wae pak turuti engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora wis kuwi perkarane Bagong. Betro piye pun mang turuti mawon pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang cangkem kule omong cerewet ngene iki gina ora didepi sego ora mari aku Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Matur nuwun Pak. Pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora do rame lho, Reng. Truk. Bapak arep mantek aji pameling. Ya, nggih Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kenawu lega wiru. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Masih molak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora? Aku kaya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe
Wah, jangan teratapan nih. Gaya pak, gaya pak. Eh, jauh. Kowe meneng orang gamble, wae. Hei, kowe sarap wiwit semedi kok malah ngomong, wae. Ya, wes gak semedi men. Tan samar pamoring sukmo, sukmo. Sinung moyo winayo ing asepi. Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing eling-eling di wong ijo wantah naliko semanten tingkem netraning keluar semara Bodronoyo tanon ingkang bining dan kejawi among angrap paman tram sakti aji pameling ani balirawi pun nengge sang iwang manik moyo sang iwang Bathara Guru datak sakuling mangke sang inggiling padukan peringapus wonten mendung angen danu dupe pihak kang mendung unyang nadyo koto sang iwang jagat kiri pratingkah wonten padukan peringapus datus akan kejot kang samyo mulat cekat kinari
kamong mbak lumembak ombak ing samudra Tanggung, awi tetetan cantan cangan, oh, linggo ngisor, Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh. Buadut tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen buadut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha warja sak pratamu Bathara Guru. Mas tu nama Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pundhinggo jimat paripih ndayana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun lomba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripin dayana ing kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun hah pukulun ora pukulan mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngaturaken sembah mabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun nampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita iya kanggo sebutan kita. Kita piye maksudnya? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun nampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku iki ulun. Sing positif aku iki ulun apa kita? Kok kowe muni kita iki kowe ulun iki aku. Aku iki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kowe modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplunge kawah condro di muka mawon. Sapa nya cemplunge kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah condro di muka papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu lum tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala
dipun sekecaken anggen jengan diwelenggah. Pukulun, iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair utawa batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengan diko Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya nderek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ming nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Nami penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun niki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangmu Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesthi wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik. Ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah. Nek anakku wis polah bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi tulo mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi diwaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon muntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi diwaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika. Estunipun mboten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mapunten. Kakang Semar,
tasih wonten kagol kogeling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun wonten ing Bali Marti Kundha Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dateng Manik Maya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titahing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dateng dawuh parentahipun Manik Maya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo-ganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo Soting Manik Maya Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng diwondaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken kosek kuwi jane sapa ta kuwi sapa menungsa kok nekate kaya ngono mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi Kakang Semar piyambak monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan kula menika diwaning para dewa nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata ngagungaken asmanipun ingkang rayi dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru panjenengan mboten purun ginakaken tata krama menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syaratnya gampang ora pak nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngerusak pak kok iso ngono wis ora pak aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tua aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak aja wis ora nganggo kayu Dewandaru ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru bapak aja basa bapak iki kakange Bathara Guru Bagong kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok ngunekke bapakne goblok aku ngene iki ngabui karo kowe aku ora butuh tok labuhi nek bapak kudu ngasorake derajate bapak nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon aja kuwatir carane piye wis rasa nembung Bathara Guru tak munggane kaya ngene tak colonge pak aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu wingi nggawa komputer loro ora konangan aku panjat kowe wong edan gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menae dhewe gong mun ndak malah papan gunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka dilebur kaya jenang kene iki nggone dilebur nuwun sewu Bathara Guru iya Bagong kepiye kita arep ngopo kita arep matur karo ulun iya menah iki matur apa kita ngene ulun kudu ngerti Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omonga biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah kudu ndodok kudu tata krama karo sampean aku sing ora entuk yen kita ora entuk kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalon kayu Jayandaru ora masalah
ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Amili perhutani wae tak tegoro. Apa meneh meng milike dewa? Ata colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayale ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten sapa? Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampean ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener, wis. Aja kok sampean wis kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampean iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso mau jagal artok bleh sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong wajan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kuwi aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar kak wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning gosok baline. Sampai ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru rawe landas malang tak putung kita wani karo panjenengan pun sing tak wedeni apamu ayo ning endi papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan ning kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani sareane apa Emir? Mula to mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ra masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karemu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono,
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya ming doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang yang ku kebutuhan liyane terus. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ana, tandang ana. Eh, nolo gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing amba kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres, aku ki rame ngijen rene padahal nggawa karyawan rombes e. Apa nggemu ngijen aku? Ora, aku ya nggawa rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, wis kono ngarep. Wis, Truk. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ya, Heng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngono. Ya, ngomong apa ya? Ora dong. Bareng nggih, Pak. Eh, ya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Heeh. Aku mangkat aku. Heeh. Wit. Eh, ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Eh, ora nyaman napa? Ketak kandhane, Pak. Heeh. Gareng seneng karo bojoku. Eh, po iya, wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengurmu melocot kuwi kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh, iya. Ya? Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Eh. Eh, dapurmu ora, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya Pak, aku tak metu njaluk. Eh ya sing ati-ati Bagong. Ah pethoke aja kuwatir, Mir. Apa Pak? Kok netrane Bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula ki wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu jabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhapa. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbak. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong nolo gareng apa kowe ora ngiman karo adimu nolo gareng. Kusulih.